Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Ila hadrati rohina muhammadin sallallahu alaihi wasallamah وازواجه وذريته واهل بيته وعلى اله واصحابه وجميع اخوانه من الانبياء والمرسلين والشهداء والصالحين جميع الملائكه المقربين خصوصا نبينا اتم وامنا حوام تنصلا منهم الى يوم القيامه ثم الى ارواح جميع اولياء الله تعالى من مشارق الأرض إلى مغربها برها وبحرها تتمكن كان وما يكون خصوصا القدب الرباني الغصص مداني سلطان الأولي شبد القادر الجيلاني وسيدي علي أبو الحسن السادي لي وسيدي محمد النقسابندي وسيدي وسالقاراني سيدتي ربيعة الأتابية وَالسَّيْدِ أحمد بدي أريف يا سيدي أبي القاسم جنة ثم خصوصا إلى أولياء تسعة وإلى أرواح جميع المعلف الكتب ومصنفيها ومسرخيها خصوصا إلى روح من أجازني وعالما إلى منتهى وإلى أرواح جميع شيخنا ومعلمينا معلمينا واستاذي استاذينا من ولد رسول الله صلى الله عليه وسلم خصوصا الى حضره روحي شيخي ومربي روحي بهاكياي حجي الزهري بهاكياي محتار بهاكياي مورتي وجميع في هذه القريه كندورن ثم خصوصا الى حضره روحي شيخي ومربي روحي رموكياي حجي علي مرتضى بهاسنوسي بهاكياي حجي مسعودي بسم الله بفضل الله ووصله مغفورهم ثمنا خصو خصوصا الى حضره روحي شيخي ومربي روحي بهاكياي ميمون زوبر وإلى الى حضره روحي عبد الرحيم وإلى الى حضره روحي بهاكياي علي مسفو ثمنا خصو خصوصا ديتن الى حضره روحي شيخي ومربي روحي بهاكي عبد الجليل مستقيم تولون أكون وأصولهما وَفُرُوِهِمَا شيء لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ثم خصوصا إلى روح من أقام هذه الدار وهذه القرية رؤي أسدهم وعلمائهم خصوصا اوليائهم وعلمائهم والى ارواح جمال الكبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات نخص خصوصا هديتان الى حضرة جميع ارواح القبور الحاضرين والحاضرات في هذا المسجد ثم نخص خصوصا هديتان الى حضرة روحي والدتي <applause> أمي أسرية بسيتي معرفة بكاس ماني بكاس ميرة بمستو فهم بكاس تري بسوت بسوري باراتي به من مسنين كامسير بسرية وأصولي هم وغفروا هم غفر الله ذنوبهم ونور قبورهم ويعلي درجاتهم شيء لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين خمت الشاكرين خمت الذاكرين خمت المنعمين خمت يوافي نعمه ويكافئ مزيده ثم الصلاه والسلام على رسول الله لا نبي بعده ولا حول ولا قوه الا بالله اللهم صل على سيدنا محمد قمر الوجود في هذا اليوم وفي كل يوم وفي يوم الموعود sirran wa jahran fid dunya wal akhirah wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim amma ba'du wonten ngersanipun para sesepuh pinisepuh linangkung dateng ngersanipun para alim para rama kiai wabil khusus dumateng panjenenganipun al mukarram romo kiai haji mas komar dumateng panjenenganipun al mukarram romo kiai subhan mawarti engkang tansah kita mulia agen engkang tansah kita dere agen ingkang selaku dados imam rotib wonten ing mas cit peinture rahman saha dumateng para rama kiai lintunipun ingkang snausa mboten hadir wonten ing majelis menika sedaya ingkang tansah kita mulyaaken kita hormati kita dherekaken menapa ingkang dados pitutur-pitutur sainipun Ingkang tansah kita dherekaken pawulanganipun pendidikanipun ingkang ingkang akhiripun mugi-mugi kita sedaya tansah pikantuk barokah ilmunipun amin Allahumma amin nggih mugi-mugi sedaya para guru-guru kita para kiai-kiai kita tansah dipun paringi panjang umur dipun paringi sehat jasmani rohani pun dipun paringi kajebaran rezeki dening Allah amin Allahumma amin sedumateng so, para bapak para ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah linangkung dateng rencang-rencang atauin sahabat ansor dan banser ingkang selalu sebagai garda terdepan dalam hal kesainan menikah patut kita bangga agen guys sami ugi ingkang rawuh utawin boten saget rawuh keranten wontenipun kegiatan kegiatan ingkang kados mekaten meniko ingkang dados Korda paling depan menika rencang-rencang ansor dan banser alhamdu lillah nggih mugi-mugi dipun paringi waras sehat awake dipun paringi gampil anggenipun padhos rezeki amin allahumma amin dumateng para rawuh ingkang tansah kaula hormati Kangge ngawali pamatur kawula saderengipun kawula ngutaraken ingkang mangke dados bagian kawula inggih menika pingkang tokoh judul Fikih Ramadan Fikih puasa wonten ing riki kawula aturaken setunggalipun hadis Ingkang dipun riwayataken dening Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhumma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal Hal alimtum min ajabil khalqi imanan Niki Kanjeng Rasul ndawuhi dateng para sahabat-sahabatipun nggih kados mekaten menika was wonten ing khalaqah Kanjeng Nabi matur ngendikan dhateng para sahabat Hal alimtum ana toh padha ngerti sira kabeh sahabat min ajbil khalqi imanan sangking luweh nggumunake ne makhluk ing dalam imane ini sahabat apa awakmu podo ngerti Iman seseorang yang paling mengagumkan Paling menakjubkan loh Niki Lajeng para sahabat menjawab Kalu ya Rasulullah Imanul malaikah, Gitu pun imanipun para malaikat kanjeng Rasul lajeng dipun wangsuli dening Kanjeng Rasul wa kaifa la tu'minul malaikah la kok malaikat kok ora iman iku kaya apa ya wis sak mestine nek malaikat iku iman dateng kersanipun Allah subhanahu wa ta'ala wa hum yu'aynunul amra wong para malaikat sami nyatakaken sami pirsa dateng perintah pun Allah ya wis sakmestine nek malaikat iku iman dateng Allah. Menawi mboten malaikat lajeng para sahabat matur malih. Qalu ashabuka ya Rasulullah menawi mboten imane malaikat nggih imake. Eh, Qalu mboten nah, niki urutane kirang pas. Para sahabat lajeng jawab malih. Qalu annabiyuna ya Rasulullah. Menawi mboten imanipun para malaikat ge imanipun para nabi ya Rasulullah. Wa kaifa la yu'minuna nabiyuna waruhu yang zilu alaihim bil amri minas sama' Lho sohabat, ya wis sak mestine para nabi, para rasul iman dateng Gusti Allah sebab para nabi, para rasul langsung pikantuk wahyu lewat malaikat Jibril sangking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Qulu ashafu ya Rasulullah menawi mboten imanipun para nabi mboten para rasul nggih sahabat-sahabat jenengan nggih kados kula-kula ngeten niki Faqala mongko lajeng ngendika sinten Kanjeng Rasul wa kaifa la yu'minu ashabi Lha kaya kok para sahabatku kok ora padha iman wahum hum yarawul mukjizat minni wa'ana ana unabbiuhum bima unzila alayya Yo wis sakmestine nek para sahabat iku iman dateng Allah Subhanahu wa taala sebab para sahabat sami mirsani dateng mukjizat-mukjizat -mu sangking Kanjeng Nabi wa'ana lan ingsun Kanjeng Nabi ya wis ncerita marang para sahabat dateng perkawis utawin per, wahyu ingkang dipuntampi dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walakin ajabun nas imananan kaum yunjiuna min ba'di yu'minuna bi walam yarauni wa yusaddiquni akan tetapi iman diantara manusia yang paling menakjubkan, paling gumunake inggih menika imanipun setunggalipun kaum utawin umat ingkang pun kaum ingkang wujudipun kaum ten ngalam donya menikok sak sampunipun Kanjeng Rasul Kanjeng Nabi pun boten wonten lek kados kula jenengan niki pun boten ate semerep Kanjeng Nabi kados menapa waehe Kanjeng Nabi minggah kados menopo menawi Awake dhewe menika pirsa wajahe Kanjeng Nabi, masyaallah, masallallahu alaihi sayyidina Muhammad. Menika sing dipun kersakaken dening Kanjeng Nabi, yaiku wong-wong sing urip sabadduku, ora tauni ngali aku nanging percaya marang apa sing tak dawuhake. Waiyu sadhikuni faulaika ik wani lek wong-wong sing kaya ngono iku termasuk sedulur ingsun la pramila saking arah menika para rawuh kula panjenengan sedaya patut syukur dipun akoni dados Segera ipun, sedulur ipun, kanjeng nabi. Lalu ini kan gambaran nih Panjenengan sedoyo. Pinten tahun antara nih pulau Panjenengan kalian kanjeng nabi hampir 1500 tahun. Akan tetapi pulau Panjenengan pikanto hidayah, pikanto pitulung saking ngersanipun pun Allah. Subhanahu wa ta'ala Tinakdir Dados tiang ingkang iman Datang Allah Datang kanjeng Rasul Alhamdulillah Muniko Kanti kulo Panjenengan sedaya dados Tiang ingkang mukmin Tiang ingkang iman Lah Engsareh nemekaten milo Kulo panjenengan sedaya Pikantuk perintah kewajiban nglampahi siam Roma, Ramadan kados ingkang sampun kita lampahi menika. Kranten sing pikantuk perintah nglampahi posa Ramadan menika tiang tiyang ingkang i, iman. Nek ora iman ya ora diperintah kon puwo kon puasa. Gulo panjenengan sedoyo, Senaoso, mboten panggih, mboten kempal kalian kanjeng Nabi. Alhamdulillah sakit ninda akan perintah perintahipun Allah, perintah perintahipun Rasulullah. Kados poso, solat zakat, kados ngaos, kados bekaten. Lemeni menikah lewat sinten, bu ngertos. kok jujuk napa awake dhewe terus iso salat iso poso sudah bareng tentu ada yang me, napa mengajarnya wonten sing maringi nger, lah zamane kula panjenengan sedaya ingkang nyampeake dawuh-dawuhipun Kanjeng Rasul tentunipun nggih para kiai para guru pramila kala wau panjenengan sedaya kula ajak kan hormat kan muliaaken dhateng para guru para kiai nggih niki jalure. Anane kula panjenengan sedaya ngerti nak salat subuh rong rokaat Nak poso iku ayah rina ora oleh mangan. Lah menika sing maringi ngertos geh para guru para kiai. Menawi kau lo gambarakan bilih napa meniko syariatipun Allah menikok lir kadio sumber air lah sumber air bisa tersalurkan dumugi pundi-pundi tentunipun wonten alat penyedotipun Lha wonten ing riki Kanjeng Nabi lah sebagai desel penyer, eh, penyerot ah, air rupane syariat pelatwuranipun Allah. Lajeng sangking Kanjeng Nabi dipun saluraken lewat dhateng para sahabat, para tabiin ngantos dhumuke sak mangke inggih menika para guru, para kiai. Lha niki kula gambaraken lir kadya pralonipun para rama kiai menika sing nyaluraken supados toya menika dumugi dhateng griya-griya panjenengan sing sae inggih kita saged minum, saged masak, saged siram. Menika sebab toya ingkang dipun saluraken lewat pra pralon la pramila nggih pralon kedadi dipun openi dipun tingali dikontrol ana sing pecah mboten la niki semanten ugi rasa terima, terima kasihipun kula panjenengan sedaya dhateng para rama kiai dhateng para guru lah menika nggih kedah kita perhatosaken kersanipun kula panjenengan sedaya selalu pikantuk siraman-siraman rohani kersanipun kula panjenengan sedaya pikantuk pengertosan-pengertosan tentang aga-agami. milo kadang kalone kadang kalone Bu Pak nggih menawi kagungan rezeki niku sowanten ngene iki kiai rak ketang sithik nggih dipun amplopi ngoten aja kok anggar dimulyak kula mulyakaken kula hormati ngoten thok wong tenaga pikir pikiranipun para kiai menika tercurahkan untuk mikiraken dhateng kula panjenengan sedaya kados pundi ngibadae lha menika para romo kiai linangkung terutama niki cah nom-nomi sing nalika pernah diwulang, nak wis isa gawe oleh rezeki ya sowan ringgone kiyaine ngoten kersane nyambung, kersane baroka uri uripe. Alhamdulillah lha nah, niki kanggo e, permulaan sebelum menuju ke judul karena ilmu menika pun liwati kados mekaten dumateng para bapak para ibu para sedherek ingkang tansah kawula hormati syukur alhamdulillah kula panjenengan sedaya tasih pun paringi panjang umur dening Allah kanthi kawontenan sehat wal afiah Sehat awake, sehat akale. Alhamdulillah lillah sehingga kula panjenengan sedaya waget nindakaken ibadah. Ibadah poso linangkung samangke ibadah siam wonten ing wulan Ramadan. Pramilo sangking arah menika kesempatan ingkang saya menika monggo, kita ginakaken semaksimal mungkin sak mampu mampune kula sedaya, kang meraih nopo pahala pahala ganjaran ganjaran ingkang wonten sak lebetipun bulanlan Romadhon kranten menopo Ranten bulan Ramadan menikah benten bedo karo wulan liya liyane Lu ibadah sunnah wonten salib libetipun wulan Ramadan menikah dipun ganjar dening Allah kados ganjarane nglakoni kewajiban far fardu ganjaran sedekah dipun tikel-tikelaken lah monggo kita ginaaken saestu malah menawi saged menika kita fokuskan untuk meraih, atau untuk ibadah guna untuk bekal kita besok di akhirat. Untuk bulan Ramadan khususipun menika menawi saged. Ing sarehne kula panjenengan sedaya menika wong desa gaweane ten sabe. Lah delalah wayah poso wayah Ramadan wayah gawe gawean jadi wayah ngaji subuh ya ora iso melu lah iki wayah ngaji sore kok saged derek oh iya wong sebab engko oleh bu buka alhamdulillah lha nah, esok kan boten wonten ngoten nggih nggih buatan ngoten karena dituntut oleh kebu kebutuhan granten biaya wonten napa menika ten Ramadan kalih sanes sanesipun Ramadan menika nggih langkung kathah telasipun wonten ing wulan Ramadan saliyane wulan Ramadan ora tau ngolak wayah poso Ramadan ya nggawe kolak lha niki niku menawi saged pramila monggo kita nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi kita sedaya pun paringi panjang umur saged panggih malih kalih wulan Ramadan dipun paringi kajembaran rezki tur boten barengi wayah gawe gawean ingkang saehingga kula panjenengan sedaya saged khusuk saged fokus anggenipun ibadah wonten ing salebetipun wulan Ramadan Sebab wonten ing bulan Ramadan kaula aturaken kala wau fa sebab sawaban nafilah fihi ya sebab sawabal faridah fi ghairihi wa aidan fa innahu yakhsulu fi Ramadan minat taisir wan nasat fi sebab bir ma la yakhsulu misluhu sebab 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 sak lebetipun wulan Ramadan menika wonten kemudahan-kemudahan untuk mengerjakan dalam kebaikan sebabipun nopo sebab nafsu ne kula panjenengan sedaya sampun kita hukum rupane mboten kita paringi madang mboten kita paringi minum akhirnya lempuruk gitu lemas Lah. Inilah yang menjadikan kemudahan dateng kula panjenengan sedaya kangge saged nglampahi kesa-kesaenan. Lah setan sing biasane ngendhon-ngendoni sing ngridu menawi kula panjenengan sedaya ngamal kesainan menika nggih sami dipun bondo dening Allah Subhanahu wa taala. Lah buktine napa? bukti ini cah cilik-cilik nak bengi jam siji, jam rolas, dan wani metu, wong setane dang yang dibondo, ngerti gak? ini anak-anak, dan klote yang ini, wani, orang sebabnya setan ini, seorang ngodo, Alhamdulillah, dumateng para bapak, para ibu, para hadirin, rahimahkumullah, dalam hal ibadah nopok kemawon para bapak para ibu menika kedah kita ngmoni Kedah ngertos syarat rukune sah oraenda menika kedah kita nggelmoni menawi boten kita ngilmani kemungkinan besar goten dipuntampi tampi dening Allah Subhanahu wa taala pramila kula panjenengan sedaya menika patut syukur ingkang kathah dikersakake dening Allah urip nang bumi kenduren Kadah para kiai para ustad tiap wektu wonten pengaosan lha nah, khususipun ibu-ibu menika nggih napa mboten lha nah, niki syukur alhamdu lillah nggih mugi sedaya amal ibadah kula panjenengan menika sesuai syariat sesuai ilmu eng pun saged dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala wa kullu bi ghairi ilmin yamalu amaluhu mardudatun la tutbalu mutafailun mutafa'ilun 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 niki nak capo ndo'a nggih ngerti nak sing mboten ate mondok nggih muga-muga mangke saged nger ngerti niku nak cara ilmu kesenian menika sebagai not kanggo ngatur tinggi rendahnya nada La mutafailun mutafailun kalau wau, termasuk min jumlatil bakar bakar namini pun bakar Kamil mutafailun mutafailun diulang-ulang enam kali kanggo nggampangake nocokake lagu iki enake Briye ngoten Niki sekedar penger pengertosan. Niki, Waku luman bigiri ilmin yak malu wangsul maleh dateng menopo ingkang kaula aturaken. Waku luman utawi wong wang bigiri ilmin kelawan tanpo nganggu ilmu. Iku yak malu ngamal sopeman ak maluhu utawi ngamali man iku mardu datun. den tolak latuk balu tegese mboten dipun tampi kisak niki sak iman-iman pramila sonten menika kula panjenengan sedaya kawula ajak sareng-sareng ngaji sareng mboten kula kok mulang menika mboten wong pengertosan kawula mboten mumpuni eh mbok menawi mangkih Woten penjelasan sakking kawla wonten sing boten leres boten bener sinten kemawon ingkang pirsa ingkang ngetos supados dipun leesaken ngoten ngh menawi wonten manfaatipun ngh mangkih dipun amalaken. Ing saree kula panjenengan sedaya, Saat menika nembe nglampahi ibadah puasa sampun sakmestinipun kajian sonten menika nggih sesuai tema kalawau nggih menika fikih puasa ngoten. Dumateng para bapak, para ibu ingkang tansah kaula hormati. Pengertosan siam atauin puasa Dilihat dari segi maknanya pun, mak secara lukot, menikah nyegah, Bu Poso niku maknanya nyegah. Kancahnya deng guzu kabeh, jenengan buatan guzu piyambak niku jenenge apa? Po, poso. Jenengan megal-megal orang ngerti Pengen pi, pipis diempat niku nge. poso pun. nanging secara bah bahasa lho kowe ah, aku lagi poso kok lho diko nak paham nak sing paham poso apa kok rek rek lho ngoten mulane niki dipun ngertosi ngoten nggih e eh, wadene ingkang dipun kajengaken siam minggahipun Igeh menika imsakun anmuftirin biniyatin maksusatin jami anaharin kobilin lisaumi min muslimin akilin tohirin min khaydin niku Niki kula pundut sangking kitab takrib niki santri-santri mesti ini pun dong paham wong takrib menika kajian wajib dan pondok pundi kemawon niku takrib dipun kaji lah nak kulong aji ini takrib kali Allah marham kiai Ali Murtado kali Mbak Abdurrahim Rohim sarang raketang sedelok Nih, mumpung niki emot, gih nyuwun baru kafateka, mugi mugi para rama yai kalau wawuh e, saat itu kersok ilmu ini pun kita liruhi malahum أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين من عفي بصا Menurut syariat sing dipun karepaken inggih menika imsakun maknane nyegah an muftirin saking perkara sing batalake puasa. Lah mangke pembahasanipun perkoro sing batalake puasa iku apa mangke dipun bahas piyambak biniatin mahsusatin kelawan niat kang khusus nak Ramadan nggih kedah niat poso Ramadan nak poso kodok ya niat poso nyaur kodok lha niku polane ten mriki biniatin mahsusatin jami anaharin ana harin. ing sekabehane rino ora ana kok muni aku poso medhok poso asar menika derek dipun wastani siam mong poso iku kudu ngempet perkara sing batalake poso sakjerone satu hari pun penu mintulul isamsi ila eh, mintulu ila hurubis eh, samsi dimelai saking munculnya fajar sadiq so, so niku mulai mboten dahar goten minum sampai surupe ser ngenge nek ten mriki wonten lha niku buka napa niku e yeah. tibake tanda -tiba, kanggo buka lha niku niku nek ora rekodayane ansor banser niku mboten saged koten niku kok lo mulane kedah bangga dua ini ansor bangser sing giat niki kalau nak anu gih wah tengok tengok niku yo dulu iban ser ansor sak mangke meniko berbeda jauh dengan ansor banser zaman niku lo buatan kegiatan sing kados mekaten dan meniko patut kita bangga akan alhamdulillah wangsul malih datang pokok pembahasan Kabilen li saum lan rina iku nerima oleh dinggo po pasa? Apa ana rina utawa dida sing ora oleh dinggoni pasa? Ngertos, Bu, Pak. Dinten napa sing ora oleh dinggoni pasa? Wonten pinten? Wonten gang gangsal. Bodho bodho benjang Uh, idul Fitri Idul Adha kalian Ayyamid Tashrik niku malah mboten oleh menawi kula panjenengan nglampahi puasa. So. Lho kok tibake wektune impun didumaken anu niki meh rampung niki. Adek tekan sekedhik dereng nganure. Impun meh telas. Lah sing kewajiban puasa so, sinten nggih tiyang is Islam syaraté kudu Islam. kudu berakal artosipun akale waras 100% persen orang sewida orang walong puluh persen itu ya orang sah posone duka kados nah, niku duka niku gak boten sempurna berarti gak boten sah posone syaratnya kudu berakal kudu suci saking head nifas lah niki ibu-ibu sing pikanto cuti salah lebete Ramadan mboten nglampahi poso sebab wonten u uh, udur menika pengertosan tentang poso Salah lajeng kaula terasaken itu wujud siam salah satu asya syarat wajib poso menika wonten tiga Wonten sing ngendikaaken sebagian ten redaksi kitab lain wonten sekawan ngoten. Sepindah nggih menika Islam balik akal. Niku wau sampun kawula aturaken. Eh wadene fardhu ne poso menika nggih wonten sekawan. Ingkang pertama nggih menika niat. Eh niat poso. Niku penting. Sebab innamal a'malu bin niat. Ai bin niat. Ngamal napa no kemawon menika kedadipun dipun niati. Kados thopasa menika nggih wajib dados fardu niat menika. Mpun hafal danten nggih ra? Bu niate poso, Pak. Hafal nggih. monggo sareng-sareng pripun -sareng niati nawa itu sama gotin an adai fardhu sanati lillahi taala ngoten oh nggih niku nggih sebagian wonten sing mungel ngoten La, lafal ramadona dipun waos Fathah Ramadhona dipun kharakati fathah dipun waos Ramadhona hadis sanati wonten sing maos nawaitu saumaghadin an adai fardhu syahri ramadhoni hadis sanati lillahi taala lha kula nderek sing niki bu Nawa itu Saumagodin an adai faradi syahri ramadoni nune dipun waca kas kasroh lillahi taala la nah, niki terkadang nggih kata sing maos ramadona karena terpancing niki nak cah pondokane dengan lafal ramadona Lafal Ramadhana menika isim ghairu munsharif. Nalika jar dialamati fathah karena di situ lafal Ramadhana jadi mudhof ilaih, maka harus dibaca Ramadhana karena kedudukannya jadi mudhof harus dibaca jer Akan tetapi yang benar buat tengah ngaten niki rencang-rencang santri para bapak, para ibu sing nate modok, senawasa ten dalem niku wawasan sing leres nawa itu sama an ada ifar ramadhani hadis sanati niki secara gramatika Arab wah kalau tak derek bahasane canom nom gramatika Arab ku secara susunan bahasa Arab sing leres kados mekaten Sebab apa kok diwaca Ramadaho Ramdhoni kranten lafal Romadhoni gelem ora gelem kudu dimudhofake marang lafal sakteruse rupane isim isyaoh hadhihiton mulaine dipun waca, Jair, tidak selamanya isim ghairu munsharif di saat jer dialamati pakai fathah wa jurrobil fathatima layan sorif malam yudof awyakubah dal da ratif ngoten oh, alfiyae ngoten kadose niku kula ya golekira ra kok wis lali olehe lali anjen ora tahu ngaji wis ngrungok-ngrungakaken ngoten nderek mirengaken isepahan nak ngaos ngoten niku ya melu iso krana seneng kapan anggere seneng niku bakale ketularan, Bu, mulane seneng ngaji. Tresane anake deng gen pinter ngaji. lo kathah buktine, tiyang-tiyang sing dang remen sami kiai ndlalah anake diparingi pinter duwe ngelmu, contone kados Imam Mansur Lah niku Kranten bapake niku nggih karo iya iku latah se emot ta cerita kanggo memotivasi njenengan den anak iku dang sregep ngaji purun nggih mboten napa-napa nggih niku bapak karozi kula emot niki nalika mbah busra jumatan niku pipis lha niku sing gendong bapak karozi duki omah saking senenge sing ngepel lha niku molane nggih ya disuwunaken dhateng Allah kon ngimami mufsolane ngoten anake e wadene besok diterusake keturunane mbah busra mba nggih ngertos lha niku sekedar pengertosan wau gara-gara seneng ngaji seneng ngrungokake ngaji napa wau sing kula was mau wajrul bil fathati malayan sorif, isim ghairu sorif wajib dipun kanti fathah sebab isim ghairu munsharif di saat napa wajuro. naliko jer ngono mau yen panci ora jadi mudhof malam yudhof au yaqu bada al ratif atau diawali dengan alif lam atau al menawi ngoten nggih kudu dialamati nganggo kasrah mulane diwaca Ramadhani sing dijawabake ngeten lha iki penting penting malah penting bagi ini imam nalika mimpin jamaah e lha keliru kliru kabeh kan ngoten nggih nawa itu monggo din sing biasa nak pun diwaos terus di Waca bareng-bareng maknane niat ing sun poso ana ing dina sak esuk krana nekani fardhu wulan Ramadhane iki ta taun ngoten sing bener ngoten sing sae duka nak sing bener le sing sae minggaipun kula kados e nggih sing bener nggih ngoten lah niki suwe nak dibahas niki Pak Bu jenengan mangke yo ora sida buka bahas niki tok niku dangu lafal romadona romadoni niki sak mangke ten YouTube geger kathah bermunculan bervariasi pendapat Allah kader nglafalake niat hukum, sunat wae kok sing penting nong ati kan ngoten Lho, no, masya nang ati nanging nek na ora ngerti ya atine ora iso muni kan ngoten. Lah sing langkung gampil malih dipun wangsuli nalika sahur. Lah niku oleh sahur diniati poso sesuk ana ing wulan Ramadhane iki taun. Lah ngoten wis penak, wis kumeretek nang no ati niku pun sah. Gusti Allah iku sipate Rahman Rahim. ningali kawulane eh iki kawulonku kok ora patek ngerti ya wis tak tampa kan ngoten Gusti Allah iku maha pemurah alhamdu lillah terusaken iki ha piye ya wasani dene verdune poso ingkang kaping kalih Inggih imsakun al-imsaku Anil Ali wasurbi dan iki sampun samestini pun menawi kula panjenengan sedoyong lampai poso, kudu nahan kudu ngepet ora mangan ora ngombe satu hari pun penuh ora-oleh kok bedhu mangan asar mangan Loh, niku jenenge boten po poso. Wasal isu dene ingkang kaping 3 inggih menika aljimau kumpul bojo. Pasa-pasa ora oleh nyedak-nyedak. He? Eh? Mulane nom-nom kuwi nek arep rabi aja wulan sakban aja wulan ruah Sebab wulan Saban wulan ruah nyedaki pasa. Po. Wong nganten anyer iku agek seneng-senenge napa? Munggah medun gu. Gunung nggih ora ana candhem iki kok. Iki wonten nggih modang rabi kabeh. Ngantene anyar iku senengane munggah mudhun gunung. Munggah mudhun, munggah mudhun. Lah mulane deleng eling. Besok nak om, apa rabi aja ngasi wulan saban sebab nak wulan saban nggih jagani kados mekaten menika. kek ora ku kuat pasa-pasa ngamuk lah mboten pareng kan ngoten menika termasuk fardhini fardhunipun pasa ingkang kaping sekawan inggih menika ta'am mudul koek jarak mutah mutah menika nggih batalake puasa ya ketoke berkah tandur kok rodok lemes Akhirnya, sikatan dilogok-logok lah mutah-mutah batal berarti posoku kuki, mangan ahlo. Ya malah dosa ngoten niku. Malah kudu gelem ora gelem ya melu kayak nglantoni poso niku wajib malah. Nah, niku, mutah -mutah. Lah niki jarak mutah-mutah. Lah nek mboten disengaja krana barca sawah saking panase ngelusi tekanomah, mutah-mutah lan iki mboten batal apa pasane oleh mutah-mutah krana ora dipun sengaja kadosipun wekdalipun sampun demugi niki pramila saking arah menika nggih kawula cekapi semanten jan-jane nggih tesih kathah ingkang badhe kawula aturaken berhubung terbatas wekdalipun pramila saking arah menika Menapa ingkang kawula aturaken mbok bilih wonten kekiranganipun wonten keklintuanipun kawula nyuwun samudra pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun usana kawula akhiri wallahul muafiq ila aqwamit thariq warahmatullahi wabarakatuh